Suket disemprot ya kolene ora dikenek iki ra marem. Jangan wombo wong kae iki wateng gurmunya ae cah iki piye ngono lakone kok iso ini cah terus lo HP malah penak nang saruwet ora ngalah nih penak nang kene malah penak nang saruwet iki kondang rampung ngene iki nyar nor tok goreng ladang wong kok kecek dia nyamuk yes nyapo kartu pentet iyoan iki Long piye Tet baturi wong mateng lho Tet ya aku nang sorwet iya nah kapan ya saiki yo Mas lho Tet kae matur dhewe yo ayo yo wis ana oh aku tak mangkat taruno nono tak balik yo wis teni kowe ngomahku sik mau tak balik mau tak adus yo wis oke mancing ana sing kaya mbuh lagi cicil iki jangan Ton nyapa balik dulu lah nyapa balik ki kerja bakti Ton kerja bakti nang sawang buri dalan sing elek kae lho aku ndadak melek ngomongi di telepon iki mau RT ne nelpon kon balik aku ngomong sik ladang ngono panggah kita balik dulu uruk-uruk iki lho ngono kuwi kon uruk-uruk jalan ke omongi Gusti aku iso ora iso kon mangkat alah anu kok kowe balik mlaku ya oh lah piye wong anu ditelepon dacak lho to uruk-uruk ya ora penak kerja bakti desa lho iki ya wis kono kono anu nderani warga bandel aku wah orang wis muter balik kurang ladang gur munyar tok saya ngopah ya panggah kene alah jan oh lho panas ini ini berisik lah tangan seram mau dilanjutin